ini berbagi rasa beda-beda. Apa kabeh? Iki ana iwak, iki ana urang, iki ana teri. Pilih enak Apa banget. kalau sing iwak ya saya? Ya ya. Coba dipangan ya. Pasti enak. Di mana tuh kunang kan dulu? Situku rahasia. Pokoknya ada nek pati. Iki udang lele. Ya udah. Enak ah. Di mana aja ya? Ih, desa kamu ya. Gimana? Enak iki lele. Enak ora? Nah, mantap. Mantap ora? Yes. Enak gratis. Enak pol. Mulane tuku. Alstek. Enak, ngono ya. Lisa. Berkondi wae kok wae bisa mbusuk metu jendela. Kayak wis gaweke lawang malah metu jendela. Yo, memilah aku iso biar sedino gak ngamuknya aku. Lah sapa sih ora pengen ngamuk? Duitku nang lemari ireng meneh, mesti kowe sing jipok. Piye lah piye, aku gak jupuk duitem ya. Degeke baleke duitku. Salisa, duit iku kanggo jatah mangan sebulan. Padona ya. Yen orang duit-duit kuwi ya kerja. Masuk kok malah ngetekno bandane wong liya, apa meneh nyagerke wong tuamu. Kowe nek ngono terus, mbakmu kuwi ora saguh ngurmati kowe. Wis sesuk kowe tak terke nek omahe Pak Ade Kander ben sesuk kowe mau nduk nek kono. Tumben gue gak ngejak kumpul nang mam. Iya, biasanya ae alasane oke nek arep dolen nek omahmu. Dino iki mau si tukang ngamuk lunga dene aku bebas. Walah jebule. Piye jejene kok ora dipangan? Lho iya lho, geki godeng do pangan. Wes sore Lis, aku arep bali dhisik ya. Iya. Aku lah yo balik yo, soalnya perlu ngambil aku. Iya, hati-hati. Ketemu sesuk ya. Lis, aku duwe barang sing iso nggawe melayang-layang. Apa iki, Win? Iku jenenge narkoba, tapi aja dono sapa-sapa yo meneng ae. Aku ndek esuk wis maca kok. Mbak, sepurane ya mbak, kan aku mau, tapi kan aku dodolan, jadinya ya aku gak bisa nerima. Wis kere sombong. Rian ta? Iku mas sapa lah? Kok sombongnya ra pakat? Enggak ya, wis kere. Sombong. Ya iya, oh ae lah kayak wong anake pengusaha tah apa?
Lah iya kayak mau ngerti dhewean, tak kayak dhuwit ya ora gelem ngono, tak kira wong melas jeblok aku ati. Mbarno dak ya wis sa. Aku lah ya sakake. Sing sabar ngadepi wong koyo ngene iku. Sialan ya kayak ngene sama Rewato iki. Sepurane Mbak apa oleh gorengan iki nek cipe? Yo wis salah Mbak. Mbak. Coba dhisik. Aku luwih iso nukokno kowe panganan sing apik saka iki. Iki panganan sing enak. Matur suwun Mbak, sak kantong panganan iki wis cukup kok mbakku. Piye Mbak Allah gak? Mesti yo Mbak aku tak takon. Kenapa kowe kok njaluk izin jupuk panganan kuwi? Aku krasa yen panganan iki ku enak tur halal. Dadi ya aku njaluk karo sing duwe. Bocah iki kok apik. Ya wis Mbak nek ngono sakarep dhewe kok. Dek, mrene, Dek. Ini Dek, Mbak dijijin lho, Dek. Tunggu kowe ya. Iya. Ini Mbak Dek iki. Makasih. Mbak Dek iki. Makasih. Mbak jeneng sapa? Seneng lah. Oh, aku Lisa. Oh, iki ta omahmu. Piye Mbak, arep perlu apa Mbak? Aku ape borong koran Mbak. Iki kabeh iki piro? Iki kabeh regane 20.000. Oh, iya iki lho. Iya. Tak tuku kabeh yo. Iya. Seneng Mbak.
Jajan Mas Sofit. Disunat dene ke ono. Win, tadi Win, Win. Ya Allah, Win. Win. Halo Lis, Yo, piye? Windy mati gara-gara kecanduan narkoba terus ndek bunuh diri mergo wis ra duwe barange. Lisa, halo. Yo, piye? Kowe tak ora diweki narkoba Windy ya? Soalnya mbiyen aku pernah diweki tapi aku moh. Yo, gak tahu kok. Ya wis ah nek ngono wis dhisik ya. Yo, Prel. Kak, aku apa pamit bisa di kancaku. Lho piye ta iki? Sedih lu, Kak. Aku tak sida mau ndelok iki. Sido tapi tunggu biru ya. Lel, aku arep mondok. Kek, apa mau ndo? Alhamdulillah. Muga-muga kowe nek kono betah yo iso dadi bocah sing luwih apik, iso dadi bocah sing salehah. Iya dongakno ayo. Muga-muga aku betah nek kono dadi bocah sing luwih apik. Berkat kowe aku sadar marang sing kuwasa. Action. Lisa. Play action. Salisa duit kuwi kanggo jatah kowe mangan sebulan. Tang Pak. Udah wae. Sate goreng. Sate ra sate. Bukan sih. Laptopen. Halo guys. Bersama kami di sini. Saya Haris Matasfi Masalah. Halo guys. Di sini kami lagi buat film bahasa Jawa. Perkenalkan kita semua dari kelompok Guys.
Hai. Tapi ya lah. Ora kan masih gede takon Nanti ana. kok nanti kan gue peso tangannya ketang. Lah ya lek wong frustasi udah gling-gling di sana. Terusan. Di peso. Iki ana sing sekali ngene kok, ana sekali ngene terus mbok sandeno ngene kok kan ketok apa nek. Wani ya tuh. Kayaknya mah karaoke bareng sopo. Aku bareng. Kowe karaoke. Sampai kamu sopo? Oke. Sampai teman-teman. Heeh.